Sowo iki? Aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Nek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Dadena Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sowo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Kucinge sapa ya, Ndra? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggoda, anggura. Ngarani anggura kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Berarti sampean kulakon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amen padu. Ora ngopo-ngopo. Pasewakan busana maneka warna Puspiteng Mudyana miang pandra sarwa rukma ranggeng maneh Prabanya kang sumerat kenyaring tejo sisiring adit wimbo kekandamre
Maruta Maruta Mando sabaran mangambar ongas blegegek sak bulita mel persasat kadidine kejugrukan Mukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawuhan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki enten apa to, Gus? Lah kok janur gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo Kyai Semar. Wis ndak tompa karya bombong penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo Jemal Paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Semar tak tampa. Ora liwat pangestu tampan ana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar tak tampa. Ora liwat pangestu tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah nala gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawuhan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki. Panakawan anakku. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya nala garing ndak tampa pangestu tampan ana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Ya nala garing ndak tampa. Pangestu tampan ana nala garing. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya nala garing ndak tampa. Pangestu tampan ana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala garing ndak tampa pangestu tampan ana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala garing ndak tampa pangestu tampan ana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to reng. Ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya nala garing wis ora kurang kepenak. Iya, nala garing kaya ora kurang prayoga.
Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tambanana. Sinuwun Durawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku Tambanana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku Tambanana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggang Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, Panakawan kaya ora kurang prayoga wektaku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku Tambanana. Nun nggih, sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Sinuwun Karasena. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tambanana. Nun nggih, sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjung. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tambanana. Nun nggih, sanget anggen kawula mindadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tambanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong Ndak tampa pangestuku Tambanana. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Di tak tampa. Pangestuku Tambanana. Truk bektiku katur. Ya Dik. Bagong pangestuku Tambanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjung. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku Tambanana. Mugi-mugi saged ndadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih, ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, Kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma Kusuma lan sakadang kadhiyan rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, praptaning Nata Ndrawati ana ing Karang Kadempel. Aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana prapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang, ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela
nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Nata Ndarawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar. Semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaloka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene peranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten. Sampeyan pun dadi Nalindra, pun kekucah Brana Picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing dedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho sing marayati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi punden-punden kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten lho Den. Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara?
Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Niku langkung prayoga, Ndara. Monggo Purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Andra ingkang Puspitorum Asiring Samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo Maweraras Ernaning driya Kakang Semar Kakang Nayantaka tembang rawat-rawat nebi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsul ana pitakoning Nalindra Ngamarta iki Kakang Semar mangkir yen niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumulya ana piranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalindra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono. Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel. Mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel. Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wewangunaning bali desa? Apa wewangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku
Kiai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sak banjuri apa ingkang bakal sira bangun Kiai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa, Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula, kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake rek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besa beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalih Kakang Nayantaka. Tobat Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta
Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Wih lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung Mandura gawenon kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka Mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek semene digayuhan kaya ndara-ndara kaya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lereran apa terus wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lereran ora. Ha iya. Gumun aku ya gumun kok. Kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon njegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae. Ora tau waduh aram jegur segara kuwi maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing ngendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng Pak? Sing perlu tok jejeke kahanane nggonaku Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggonaku ki perangkate jan ora sik. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok diketak-ketok lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tak cek. Iya. Cek dilang tung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedange ngetokke. Engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Kedungke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sangu bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya.
menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut bangun Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujude napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumah ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Iya Semar, aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngraken awang sesangka Nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang tidem madaning padukaning Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandhipun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madaning pendhapi ing Karang Kadempel. Radanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma nglenggahi kanjut nangka wardu kanyut ujare meganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tangeping mriko sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan rorake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun mihak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih dalu-dalan Thank you.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng bawita denceng-dencengan rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, laming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, dalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondhangku ning negaraku wae kalah karo kondhange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis wae kenceng. Oh, Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak. Dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandhangane ora panging sandhangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang
wonten wingking panjenengan menika Nalindra ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa inggih walah dalah edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa lho. Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kuwi tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare Ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Monggo sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Dendha ana ing negara ing Batasarimbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa main bal apa? Turu apa reng? Awe mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk penak banget. Iya. Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning mati blasah kaya babatan pacing. Monggo aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku Batasarimbak ya prajaku. Mar
Yen kowe kepengin njaluk pituko napa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar? Pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing Magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang, sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbotasari Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbotasari Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbotasari Mbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Muluk tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sowoy, aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Nek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Dadena Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedhagane iki aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane ukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Ukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita Gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange.
Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan, ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora usah ngucap arep bumi angus Karangkajempel. Karangkajempel ki bumi kelahiranku Mas. Karangkajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karangkajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karangkajempel. Sing wajib aku iso jaga Karangkajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karangkajempel, arep gawe geger Karangkajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek dilingguhi mangap aku. Ah iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggulan Jagat. Dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karangkajempel do mapan ning Karangkajempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nah umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karangkajempel Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter ganti dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati Semar lestari mapane ning Karangkajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lai Kresna guyu apa? Bagong ini lho. Latri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar wah, ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang.
Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten mboten akon sampean, kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka, sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan, ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jama-jama iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula Ponokawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong wetruk edan ora. Ampun sare. Ora beda. Lah kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono to karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Kurang ajar ora, penyakit ora, tututane lho. Aja rasa. Aku padake cah jireye. Dianggep aku wong wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan, ora rasa. Gong, ora rasa. Merasa di sana ora rasa to. Sabar. Karo bendara kok semen ana. Semen to, Tru. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Gawe masalah apa? Aku ya Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudhara kono ora.
Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku ditakoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong njaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Ndak nggo dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daranipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak Pak. Akal iki nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya Kyai Semar.
Kapake Gong, tamut ndase. Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglithakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, estasikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nata ndasku nang Pendukuhan Karangkandel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro kok aku? Petro. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Iya Gong, ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok.
Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggodo, Anggura. Ngarani anggura kok anggodo iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora gong iso apa gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilon ora lho? Nggawa. Pengilon nongotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal lho. Oh. Nek ana wong wedok tak ngekeki sore nang. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi, Den. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan lho. Macan bisa bicara. Bagong tak kletak ndasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, enggak malah butuh wektu. Ngeten mawon, piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan nguran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan
kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka? Kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nalagaring Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki mengetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temen Endro. Iya. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petro aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Menggaring kula Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang wentek ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo atine ratu kae mau.
pageri karo menungso sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pilih mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbi, ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki regane ati. Oh. Ning kalangguan gelar pandaan muncar non lir kekonang surem sorotetan badang nolo garing dalem den Petro wonten dawuh ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah rumangsa bingung rasaku ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepingkut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kelawan ingkang dak upadi ning nggih ampun lokro tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura mboten sanggoleki para Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Matlangening kalangguan aklar pandan moncar tinoler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayo Nolo Garing Petro Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa ngene iki mlebet nang pakunjaran. Monggo Gus kula derekaken monggo Den. Utawa Pandhawa tata Katrisraya
Raden Prayitna Semuriris Semuriris eko balik ingkang sowan. Iya. Ismaya ulun wis mangerteni kita ing ngabiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Kula niku namung badhe nanjihaken ing atasipun kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dateng pun Semar nanging ngembet dateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sanga kuwi Semar Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sangsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggiri godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirakin sanging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndrawati. Iya, Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sangasih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumanduk dhateng kas Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Ndara.
dadi netraning nganggo rapo sataning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat mripat datan wonten ing nganuk wonten mriki papan drenging para Pandhawa praptaning Sardula Petro wonten dawuh Den dina samengko wis kecandhak menyang endi dununge para Pandhawa sampeyan kok ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun yen ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas nanging iki ana wujuding pakunjaran mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki welatan mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun mbok njajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi uni Ndara kunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni Aduh Yai Koko Prabu ngaturaken panuwun dene Paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang Paduka anggen kula nggembudidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni wah Baladewa aku ngaturke panuwun ya Werkudara padha-padha Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ya Arjuna tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka endi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Weh lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul utawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Siadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalindra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Aha! Hey!
kondange kowe wong waskita, kondange kowe wong awas. Kondange kowe wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ing dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ing wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, pedan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gaweane. Amuk legane atiku. Ya. Wong ireng takon karo aku Narendring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggolan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati karang kadempel. Sing isih ming nata Ndara watu jajajamu barang kowe. Manungsa ora tatanan nggugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggolan Jagat. Clorong Candra Wirayang, wah mbuh sakenane sapa iki? Wah! Aku wis bedhek. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lakon dadi marangku dijaga. Waduh. Wah, edan pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wirayang, nyo tak balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggolan Jagat. Nalika semanten Ayu Baskara timangsa sirna margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggolan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Atobat. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Tobat. Kakang Semar. Bium piye iki lha kok dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Terus
aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten supados kula gambelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala kowe mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Betahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampyak-ampyak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Wah, satriya gagah Warakudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gustiku lang tak kedhepake belani aku. Samadhange jagat mung sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun ketingal padhang kutha rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa ya Semar purnaning gati sura sudrajane kang retsa brasta tekamping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara